Durung suwe anggonku kancik ana ing tepis wiringing negara Ngamarta. Dadak dipapak ana satriya bagus gagah perkusa. Dadane nyemromong, "He. Sliramu satriya saka ngendi lan sapa kang dadi aranmu?" Mara kage matura. Ana Wadyabala segelar sepapan. Dampyak-dampyak liwat dalan kene pating terucup tombake kaya jati ngarang pating pegar payunge kaya jamur barat. Wadyabala saka ngendi? Ladyalah. Takoni durung jawab, ngical wicara males pitakon. Jamak lumrah ketemu ana ing papan lebu dada tak ongkek gulumaja nganti kepatenaran. Gedhe sujanane satriya. Iya. Yen sliramu takon wong kaya aku, ya aku Tumenggung Mangkuraja. Tumenggung Mangkuraja dasar kepara nyata. Keseting Ratu Gustiku Sang Prabu Kombangolati saka negara Jenangpura. Bali takon sliramu sapa? Ya aku Raden Gatutkaca ang dadi namaku. Latalah Gatutkaca ya. Ana wigati apa kancik ana ing tepis wiringing negara Ngamarta kene. Inggih. Plakotang terus terang blaka suta iki dina aku ngembun dawuhing Ratu Gustiku. Kinen iki dina aku kautus mboyongi Dewi Bratajaya. Sliramu apa ora ngerti pawarta? Sliramu apa ku ora krungu kabar? Yen to Dewi Bratajaya wis kawengku dening paman Permadi ya paman Taranggana. Wis ngerti yen pancen Bratajaya wis kawengku dening panengah Pandhawa. Nanging iki dina dawuh Ratu Gustiku bisa ora bisa kudu diboyong. Yen kaya mangkono sliramu ora ana gawe ndolek gawe, ora ana perkara ndheder perkara. Pancen tak niati tak kajati. Yen iki dina wong negara Ngamarta ora maringake Dewi Bratajaya, bakal tak rusak kananing negara. Apa abamu? Sliramu bisa mboyong Dewi Bratajaya, waton bisa nglangkai batangi Gatutkaca. Ladyalah. Parat
Kladuk aturmu kladuk ucapmu. Kaya bisa ndat wesi abang, mutung wesi gligen. Kaya sacengkang kandeli kulitmu kok bisa mletik tanpa sutang mabur tanpa lar. Nanging durung karuan yen bisa ngrajangin. Gatotkaca, yen pancen sliramu digdaya margage, rapalen sakabeh aji jaya kawijayanmu, kumlawe tanganku nibani ndasmu gak merapat sembah delamaanmu. Ora usah ngucap tampano tanganku. Awas, awas. Ladala. Kurang ajar. Waduh. Tuh. Pendara punakawan barek punakawane. Ayo Ki. Biasane iki. Kok sawangane wong iki rek. Mbok kira aku gak wani. Awas. Kapok kon tak mut kon. Gatotkaca, aja nawaran. Ayo perang tanding kelawan aku. Ora usah kan ucap. Yo. Parat atut. Oh. Totok dadamu. Oh. Aduh. Saut, ayo, waduh,
Aku tiba sepisan terus tinggal gelandang colong mlayu duduk wong-wongane senajan Gatut Kaca uga kaya mangkono ayo maju legane atiku yo cocok dadam aduh aduh kurang ajar aduh iya Punakawan Pakmu jenilan Pakmu duwe kula wonten dawuh Ndara. Kula wonten dawuh, Bos. Klemak klemek sawangane Gatut Kaca klemar klemer lho, dadak miyatani Punakawan. Lho jenengan niku
dereng ngertos katigdayane Ndara kula Gatotkaca. Nggih, Non. Niku cek dereng niku. Lho. Kaya ngono iku gorong. Dereng. Niku dereng napa-napa. Mangke nek pun Ndara kula Gatotkaca pinanggi pepet nika mancat bumi melesat dirgantara ngrapal ajine aji apituwi. Lho, Gatotkaca duweni aji apituwi nggih. Aji apituwi niku kadigdayane yen dirapal badane niki sarwa waja. Lho, ngoten lho. Wonten sing ngarani sirahe niki kenong. Ngoten niku. Wonten sing ngarani niki bokonge niku lumpang kentheng. Wonten sing mastani malih niku derijine gunting pernitis. Wonten sing mastani malih niku epek-epek pacul bentiring. Pacul bentiring. Iya. Ana sing ngarani maneh ku oyone ku ana sing ngarani ya banyu aqua, ya ana ngarani bir bintang. Oh ngono. Cari sapa? Ya jare supir-supir iku. Kok niku dadi kaya mangkono kadigdayane Gatotkaca nggih. Nggih. Pramila panjenengan nika kedatos-atos Nun. Awit Ndara kula menika satriya ingkang digdaya. Alitipun nate dados jagoning dewa. Inggih menika Ndara kula Gatotkaca kala wau. Ladala wis aja nyilikno atine Bendara. Nggunggung musuh kene. Kula kok ngalitaken manah panjenengan nggunggung mungsuh menika mboten. Kula sanjang menika napa ingkang wontenipun? Nggih Non, kula niki sakdermi punakawan. Pono niku cetha kawan niku kanca. Wonten klirah-klirune Bendara, punakawan ingkang ngengetaken. Lho ngoten lho. Wis. Mundur. Wis gak kena dilingno cak angel. Ndarane mamula lak mamula wis gak atik ngeling-elingno. Lah ya apa Ndu? Wong penggaweane are. Lah iya wis kene cak ndusel. Apa Ndusel. Adem dingin. Oh kok niku Kudu tak rangkul kon cak ndani yo ngono wis. Hei, sahae Gatotkaca. Aja aken sumbar, aja aken swara. Gelem balik apa ora? Ora gelem balik kelakon balimu bali aran. Ladalah. Aja kladuk Gatotkaca, tunggun dalem sawetara. Apa arep mak tunggu? Ayo kacarita mangkono. Pancakara Bandawalawati inggih menika tumenggung mangku praja kalian Sang Raden Gatotkaca. Ing mriku kedengser sang tumenggung mangku praja mundur sawetawis nanging boten mundur kalah. Ning mundurira mundur tata-tata. Rumaos wirang jroning batine kedengser kalian Gatotkaca. Dasar watake wong sabrang. Ora kuat ngengregardaning kanapson, mlero-mlero mriwate. Keret-keret untune kaya wesi mari den grenda. Beber kuanene dungkap katuranggane. Tandangi ginro sajak kaya banteng keserempet pelor awas op. Iya dalah. Mlaku genah-genah ya. Kepreset udan aja nih kan Wito iku.
dalah Gatotkaca aja nawaran ayo durung mundur semono uga Gatotkaca iya nek mang kena mbok dugang kena mbok debang kena mbok jotos maring Rapalaji jaya kawijayan kumaring Rapalaji jaya kasantikaku kagih jajalem saduren jotosen ayo awas sing hati-hati ya iki lho tambah sehat tambah kuat tambah ruso sungkan teko ngarep karo mungkur gak oleh lho karo mungkur gak oleh aduh sapa mara dodo yo bagus sing tak endit yen kalah karo Gatotkaca tetlok iya salah Sang Raden Gatotkaca mancat bumi melesat dhateng Dirgantara ngrapalajinya Aji Apituwi. Aji Apituwi yen dipun rapal badannya rumangsa sarwa waja pating kemreket pating kemrincing kaya penjalin salatun kentendang samirana kreket kreket kerinci Gatotkaca pinaringan dewa
Trumpah madu kacerma daya dayane. Trumpah madu kacerma yen ngungkulana pendhita tapa dadi tawar, ngungkulana gunung angker dadi lan taware. Gatotkaca pinaringan dewa sampur renda timang kencana daya dayane. Yen munggah wonten ing gegana timbang kanthi pas. Yen dhuwur aja nganti kedhuwuren, yen cendhek aja nganti kecendheken. Ditimbang kanthi pas kangge inggih menika sampur renda timang kencana. Gatotkaca pinaringan dewa sabuk cindhe puspita. Sabuk tali cindhe puspita kembang. Gatotkaca kembange Pandhawa ya jagoning Dewa Suralaya. Lepya Purwa Duksena, lepya lali Purwa wiwitan Deksina wekasan. Lali sanak, lali kadang, lali mentra pramili. Tandange Gatotkaca beda. Yen ana ing darat kasatriya, yen ana ing dirgantara kaya bedhek den iblis. Awas tak joki pacul pendiring pedhot garitamu gak weruh jawane. Ladalah Gatotkaca ngamek tambuh saka dirgantara. Ayo mudhuna. Munggah papan pengawang-awang, mudhuna papan jembar. Yen sliramu ora wani mudhun, nyata yen sliramu satriya sing jerih wedi getih. Awas tak joki aja endo, sing ati-ati.
Gurung mundur, maju maneh. Kumayangan kadya yen ana kongkonan dawing risang sinara nata kacarita mangkono Sang Raden Gatotkaca Pancakara kaliyan inggih menika Sang Tumenggung Mangkupraja ing mingku mundur sawetawis Sang Raden Gatotkaca kok mundur kala menika mboten dasar Gatotkaca menika putra pendalungan tegesipun Rama Jawa Ibu Buta sejarah Pringgondani sin negaraning buta negari Pringgondani tasik kathah butanipun ana lurahe buta ana carike buta ana RT RW ne buta kawulane ya buta kabeh senajan ana wong duwe gawe wonten ing negari Pringgondani sing duwe gawe ya buta senajan tiyang duwe gawe nanggap wayang sing ditanggap wayange buta kabeh panjake buta sindene ya sinden buta wedok dalange satriya bagus gagah perkusa ing mriku ngetingalaken daya kadigdayane ngetingalaken siunge kumelap mawa wisa ing mriku eling jamaning buta Pringgondani kali sumbar awas tak gigit pedhot bulumu gak weruh jawane Ana apa sih, Cak? Kok celak-celuk ae? Ndarane matek. Ah?
Matek. Iya. Aduh, sumbare Kak. Koyok-koyok caca. Diapakno iku, Mang? Digigit karo Ndara Gatutkaca. Mamula lak mamula. Ndara Gatutkaca iku nek wis kadung kepepet ngono ya nggigit ngrikiti barang ya. Lambemu kon niku. Padhak napa ae kon niku. Lah terus, Ya ayo digawa mulih dipendhem kono duwe wis kathik dipendhem. Gelendangno tengah dalan ngono wis. Wong modelan ngene iki batang asu ya gak arep kok, Cak. Oh lambemu kon niku. Iya asu lho gak arep mangan batang model ngene iki. Allah taala wah. Wadyabala wah iki kaya ngopo iki? Yana Indrajit mara gelis pramudita rimbangono nete krata manik maya ngayatana jemaring Trimaragana sikra lumempasing jemparing Allah taala punuan puno kawan Pak Mujenilan Pak Mundu nggih kula wonten dawuh to. Waduh tumenggung Mangku Praja iku mau njebablah depani Bantala. Inggih leres menggah menapa ingkang dados dawuh Paduka. Kena ngapa punuan? Niku wau perang tanding kaliyan Ndara kula Gatutkaca. Lah niki Wadyabala niku wau sampun kancik wonten tepis wiringing negari Ngamarta lajeng dipapak Ndara kula Gatutkaca. Lah kandhaning Ndara kula Gatutkaca niki wau wong njaba ora oleh mlebu, wong jero ora oleh metu. Ha mila niku ndadosaken peperangan. Lah malih nyata yen to negari inggih menika Jenangpura sami kalian ndeder perkara kalian tiyang negari Ngamarta. Allah taala dadi iki dina Gatutkaca sing mateni tumenggung Mangku Praja. Nggih leres. Yen kaya mangkono iki patih ya agul-aguling negara Jenangpura. Gatutkaca aku sing bakal maju, bakal mungkasi nyawamu Gatutkaca.
randir itep nyomang cakra berbabang lir pindha kembang ora waribang berbabang lir pindha kembang ora waribang latalah Gatotkaca kadangi tuwa ya aku Raden Antareja latalah aku ndolek Gatotkaca malah kepethuk Antareja apa kang dadi karepmu iki dina aku bakal mlebu ana ing negara Ngamarta saperlu ambayongi Dewi Baratajaya bakal dipalakrama kelawan ratu Gustiku ayo ora usah ndadak kakean ucap iki dina langka ana bathange Antareja lakon sliramu bisa mboyong Dewi Baratajaya latalah kurang ajar kumlawi tanganku nibane ndasmu gak merapat sembah glamanmu ora usah kakean ucap awas latalah Adalah nggir anak muridku Sang Patih Baraja Wasesa kawula nuninggih Kanjeng Rama Panembahan kenging menapa paduka kok nyegah anggen kula Pancakara kula mrika dereng kawon kalian tiyang negari Ngamarta iya
pun Rama mangerteni nanging iki duduk mungsumu Ger. Ora bakal sliramu bisa menang klawan wong negara Ngamarta. Mula iki dina sing bakal ngarampungi perkara Kanjeng Rama. Panembahan ya aku. Mula iki dina sliramu tak aturi bali ana negara, pasrahno perkara iki karo aku. Lah dalah inggih yen kados mekaten ingkang atos-atos Rama Panembahan. Kacarita mangkono ingkang lajeng inggih menika Begawan Bremana Dewa ing mriku warsa peperangan nanging kok diserananing adu tosing balung kekenging kulit menika mboten senajan to pandhita Apaes Yaksa sakiri suta gedene nanging ing mriku anggadhahi kadigdayan ingkang linangkung angrapal aji japa mantrane ngeningaken ciptane ing mriku ngrapal aji petak glap pengampar wauta mangkono Sang Raden Gatotkaca kaliyan Sang Raden Antareja kenging dayaning aji petak glap pengampar saknalika mlesat tambuh parane Antalah yo. Apa maneh? Antalah wong negara Ngamarta tak petaki melesat tambuh warane yen kaya mangkono aku bakal mebu ana ing kraton negara Ngamarta bakal tak lamar Dewi Bratajaya.